Ning kalenggan lawan puncak tinang lirik kegunaan surung soro tekan padang tan samar pamore sukma sinut maya ning sesanti nirgumaraning Rat Pramudita sinapu ingkang ningat kulon larbuka wiwaraning kandha ginupit langening budaya luhur mredadya tepa malupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman amurwaning kandha senar tanpa lingga murda mringwang agung sesanti rahayu sagung dumadi saya didongeng kuno sinungsu asa kadhapuk paraga sinanggi carita dadya caraka budaya ambudi luhuring susila gesanging jalmaing jaman purwa ala becik jalwestri muda wreda wis cinakuk ing caing carita ing prayoga tinulat ing ngala ayiwa katenta kaya jalma ngilu kaca pruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani ya ing guna sejati nonton ringgit purwa kelir ginelar ibrat jagat binabar layar ginulung tondo kukuting lelakon sinangga ibu pertiwi pinawangan bapa akasa ngajaran blincong nangka suryani kidalang kang hanggesangi gedhog keprak dring cipta rasa karsa dene wayang lan wayangan ninggi ujug dumadi lair lawan batin patenem sanga miwah nyura minangka tandha tengara purwa madya kelawan wasana yaiku cakra manggilinganing kodrat miwiti mengai miwah mungkasi sayekti sagung tumitah datan kawasan mencati sawiji-wiji wis pinedhit kodrate suwang-suwang datan pripapan lan wanci yaiku lair dumadi kateman sirna anenggih negaripun ditenggeng kawadi dosa purweka marang sawijadi luwih dosa 10 purwa marang wiwitan nadyan kathah titahing jawata ing sinangga pratiwi kinapit samudra aracak samyangga raras nanging datan kadi kinupiting dalu mangke anenggih gumlaring praja ing Amarta ya ing Cintapapura ya ing Batana Kawarsa ngubah negari satus tananto kali sewutan jangkep sedoso karena wis kasusa praja ing Amarta pranyata negari ingkang ageng turigi agung dasare ayem turigi hayom binastan ageng dasar jembar tebane turta gedhe wulu wetune pinter-pinter kawulane lumintu panguripane dagang layar rinten daluwang lur selur tanpa pedote lapet pisang sayaning detalan pamunten nyatut nunggul nyang traden dina lapasiten teman bicang karo dadi subur lemah grasa dadi maur pari palawija karang kitri tuwuh ambyet wohe nganti kaya manglung-manglung wit-witane raja kaya bidhe wen glaring pangonan tanpa cinancangan
lamun wanci serap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Mesa bendalu gumarang geng sabawani sarasiang bapa baba mung tani. Samya liru karijol panubapta trakiting tetanen. Teman sing budhu dadi pinter sing buta antuk buwuh sing cingkrang liru magang sing kutung banjur sinambung. Tutur tinular nalar cinatur mahanan lestari gene makarti widodo gene makarya. Malah dumugi mangsa kala sile matikel-tikel wulutu projeng ngamarta temah nyembur jorarjaning negari. Datan kantun cagat waing tetanen rikaya seran rikodaya otate lan ego pertikel. Tansah den udi mring ngrembaka temah wuwu tekaning pangupaja sak projeng ngamarta. Lamun kacaritakna jembaring negara luhuring Sang Sri Naranata sadalu mangketan ana pedhot pinunggal kang kawicarita sinenta ing minangka dados makuthaning bangsa Ngamarta. Mrika dawarnane dasa namanira dasaraning 10 nama semestane. Jejulu Sama Prabu Darma Kusuma ya Sang Kuntadewa ya Yudhistira Guna Talikrama Sada Dwija Kangka ya Sang Ajata Satu. Nyata Kuntang Narendra Guna ngaguna tan kendhak gunaning jalma luhur tatanan kulung-kuli andhapan kasoring sesami. Yen to ginung biyambane jajan luhur keprabon sadalo mangketan ana pedhote penunggal kang kawicarita. Risa juga sanata pangamis tinggil pinatura telenggah gambar kang pinalipiting kencana pinatik sesutyana warna lelemek babut permadani. Sinebaran sari-sari kongas ginondho tulis sacepat kasturi. Denap sanggaring Prabhyata manggung ketanggung Joko paloro sampun ngambil upacara ning keprabon banyak dalang sawunggaling kajwasti panggo kang samerukma kinebutan aring manyura kanan kiring kongas gandring sanata pindha prayangan blabar dumugi pangurapan tembene kang mringasena sifat kamanungsani panyayang Hyang Bathara Darma Ngejawantah. Pepandir sagung kang samya sumiwa yayah roping samudra daratan jejel riel rapet pipit prasasat atau pandekul miwasanggani para nayaga tuwin nanung anut tungguling projeng Ngamarta pepak ngabiyantara kausinane ngandhah berkakah yayah lintang sekti Kota warnane Kainata Satya ngunggul pawenang ing gedhi Patilaten Ayu Putara. Ya Witasena, ya Wijasena, ya Bratasena, Kusuma Yudha, Kusuma Tilaga, ya Sangganda Astratmaja. Ya tatang kang ngerpepeh pindha saka tarangan. Maduka Susilastawa ing kota warnane. Rainata Satya Maduka Ratina Juna ya Sang Janaka Pundhita Basuk Mahabau ya Sang Kaliti Duda Kesa Satya Bagus Tanpa Cacat Boyo Tijo Pengawak Direkta Panglujenan Kaya Kencana Sinangling Turta Kundang Dadi Sotyang Erat Lancuring Jagat Urusaning Para Jalma Pamukasih Pasiban Waragiling Pandhawa Raden Nakula Sadewa ya Raden Kinting Tangsen Tata sakala mangke kaget jroning kawekasanata Prabu Puntadewa tupi melat rawuh ipun ingkang Raka Nalindra kekalih nata Indrawati sumawaning Raka nata ing Mandura Prabu Baladewa gupuh angacarani rawing naingga kekalih biya kapiyuk rangkulan riwusna saka telenggah madyaning Datlaya Kumangru Sanata Prabu Puntadewa medhar pangandikan ingkang dereng kawijiling lisan Satemah kalya cingak kang samya sumiwa miwah ingkang Raka nata Indrawati miwah
Noteng Mandura sinubagyeng wicara ingkang manis nalika semanten Tetenon ning pasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udana Myang Pancrah sarwa rukma ranggeng manik nara
Narawata Obro Prabanyo kang sumirat Obro Prabanyo kang sumirat Kenyaring tejo kaliwaran lergi lat sisiring dade Wimbo kekondo mrek mengeng katiuping maruta maruta mando separan mangambar gongan